Duduk ya. Oh, Duduk ya. mirip ya. Pesat mingis kurdaniro gitu gak sih? Betul ya terus. Apa ya anjuan? Na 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 buntaruk mine gade. Ini coba. Jiret di leher belakang ini nanti gelungamu bisa rusak ya. Aku jadi pengen punya bojo dalang ya. Amin, harus enggak. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Wah, cara wong no ya mesake lho ya. Diseleke ya ngweden kae pisan. Ngoten niku. Nggih, mboten napa-napa. Nano. Yo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang Nano. Tresna tulus nadyaningku bek asmara. Oke, monggo lajeng buka celuk jenengan Mbak Bir. Tetos. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak geleren ning cagak gabrak tulisan warna abang nonjok isih ramen
Mas iki. Mumpung iki isih anget, Gang. Ngopo? Nah, nalika wingi hari jadi Kota Mojokerto awake dhewe kolaborasi karo Mbah Sujiwo Tejo ditinggali lagu karyane Raden Sosro Kartono kuwi kangmase Raden Ajeng Kartini ning terus diaransemen lagune dening ya kuwi Mbah Sujiwo Tejo. Lagune napa Mas? Sugih tanpa bondo. Nah, yo. Yo, diaturake karo kanca-kanca. Iki ya apik ngemu pitutur luhur. Ning ya tembange iki ya seger kepenak terus. Wah iya, Coba saking Bonang lancaran rumiyin mangke mlebet Tulungagungan. Nah, ya. Sugih tanpa bondo. Dados
bangga dikaya tanpa aji lima mawi pasrah sepi pamret abe aji suge tanpa bangga dikaya tanpa aji lima mawi pasrah sepi pamret abe aji tanpa susah tanpa senang anteng-anteng suka jangan langgeng tanpa susah tanpa senang anteng-anteng suka seger temenanan, Truk. Ayo, Tur kala mangsa kawula muda ki anggere krungu tembang iki yang dheweke ya do apal, ngono melu nyanyi. Ayo, dan cocok temenanan. Ayo yo iki dimanfaatke mumpung petuk karo Mbak Elisa yo sadurunge engko aku yo nyun ngapura karo para masyarakat engko Mbak Elisa bar bar gara-gara ki engko bar kali colut. Ayo, kok colut lengser. Lengser. Mergo sesuk-esuk si akeh ayan. Ayo, ora tau leren. Jadwale tak dolok ning IG walah tenan. Isuk awan sore bengi, isuk awan sore bengi tur ganti nggon. Ya mergo akeh sing tresnani ya, Truk. Ha iya. Pancen penggalih kepengin nglegani kabeh. Mula ya diijoli muga-muga dhewe ndedonga marang Purbane Hyang Agung, Mbak Elisa iki tansah pinaringan bagas waras sehat. Men ora elover iki do kecewa. Ayo, wah temenanan. Ya Mbak, berdiri Mbak. Wah iki. Temenanan iki. Ayo. Ngangge seragam Madangkara, ngangge bayak ngono kaya pangun kaya pantes. Pangun ta, Pak. Jelas kok aku ki kompak kok karo Madangkara. Ayo. Penak banget iki mau dendeng kenteng teng sambel lontang tang kakang mendak duduk ya. Duduk ya. Mirip ya. Penak banget tapi aku senang. Soalnya dasarnya aku senang banget sama kata-kata itu. Oh gitu. Iya, yang dibuat itu dari Raden Kartono. Sosro Kartono. Sosro Kartono, sugih tanpa bondo, dikdaya tanpa aji gitu ya. Terima mawi pasrah sepi pamrih tebih ajrih ngento. Tapi itu kan apa ya yang dibuat Raden Kartono itu ketoke lho iki mung koyone. Gandeng ki mau aku ya bar saka sowan ning gone Kanjeng Sunan Kalijaga atau. Oh sing nang kene. Yang di sini aku udah ke sono kan sama-sama di Senori ya sini. Senori nggih. Senori di Madalem Ploso Songo aku wis rono aku udah ke sana. Nah itu kan padha karo sing wis diandakno karo Sunan Kalijaga kuwi. Ngluruk tanpa bolo, apa bener ya Pak? Menang tanpa ngasorake. Yuk lanjutane kae mau. Bener to? Ngluruk tanpa bolo artinya apa, Pak? Ngluruk tanpa bolo tegese yen awake dhewe kepengin ngalahke marang wong liya, kepengin maju perang ora perlu nganggo bondo, ora perlu nganggo bolo, ora perlu nganggo pusaka. Ning dengan kearifan, kebijaksanaan, sopan santun, etika, maka kita akan mencapai kemenangan. Nah, elok. Menang tanpa ngasorake, tanpa merendahkan orang lain tapi iso menang. Jos yo. Ya kuwi ajarane Sunan, makanya aku mbok beda agama Katolik tapi aku mau ke sana tetap. Jadi menghormati karena beliau itu juga yang melestarikan budaya termasuk wayang kulit nggih to, Pak. Betul. Iya. Sak durunge jaman Demak Bintoro, sak ngertiku lho, Mbak. Nggih. Iki nalika jaman Majapahit ngono anane lak wayang beber. Wayang iya betul. Jadi belum ditata. Nggih. Terus akhirnya ana peranane para wali-wali mligine Njeng Sunan Kalijaga akhirnya terbentuklah wayang seperti ini pertokoh ngene iki diwenehi tangan dhewe-dhewe ngene iki digerakke diceritakno lho gandeng wayang kulit ki karyane Njeng Sunan mligine Sunan Kalijaga kali iki tegese lak jaman jaga ki tegese ngayomi utawa menjaga zaman ya muga-muga wayang iki bisa menjaga zaman supaya Indonesia tetap ingat kepada jati dirinya. Amin. Wah, wis inspirator sekali Pak Cahyokuntadi ini. Alah, ngene yo tak ate gathuk, Mbak, ya sok ora gathuk barang jane. Lha ora apa-apa, sing penting kan tujuane apik sae gitu ngeton meh ngaten lho. Nggih. Nah, mula Sunan kae lak yen jeneng asmane Njeng Sunan Giri. Giri, artinya? Terus anake apa iki?
Giri itu kan apa ini gunung bukan ya? Heeh. Ning laire wayang to Ringgit ngene jare Njeng Sunan Giri sing ngripta sing gawe. Kula gitu. diarani Ringgit mergo Njeng Sunan Giri sing nganggit ngono kuwi. Oh, Sunan Giri sing ngangget dadi Ringgit. Ngono kuwi. Apa njuk nek Bonang sing nemu Sunan Bonang ngono nggih mboten? Jenengan sing dalang niku. Ya mbok. Mboten ngertos nggih. Aku ya palaku kuwi wong sinau bab kuwi. Kula nggih mboten ngertos. Ana tembung sing nyolahne wayang jenenge lak dalang. Nggih, dalang. Ya nang Jawa ngarani jare ngudal piwulang. Nggih. Ning bareng ditelesih wong naik haji kae mesti njaluk petunjuk marang dalah. Ngono to. Enek petunjuke sing tukang nunjukke sing apa ki jenenge iki nuduh-nuduhke petugase kono jenenge dalah. Dalah adalah petunjuk. Maka sebagai seorang dalang harus bisa memberi petunjuk kepada masyarakat amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sing apik ayo ditindakke, sing ala ayo diguwang adoh. Nah, makane yo oleh nek dadi petunjuk ki aja njuk loro bojone ngono lho, siji wae, Pak. Satu. Petunjuk lho panjenengan, petunjuk. Telunjuk aja satu. Lah nyapa kok balik nang kuwi nyapa. Iki aku sasmito soalnya ono iki mau request bojo loro. Oh iya. Si tak bebasne sampean arep nembang sik apa arep ndalang sik wis. Aduh, kula nek ndalang ya ora pinter, Pak. Loh, iki ora perkara pinter karo ora. Ning piyai Banaran nganti semene iki sik kepara lenggah iki ngenteni sampean ndalang. Nggih ta, Pak? Waduh. Nggih napa mboten, Pak? Wah. Oh, nggih. Kula mboten saged mayang ngaten iko. Elek. Elek. Ora sing ngomong elek iso tak keprukane kene. Apik sampean kuwi. Tenan ki. Heeh, ning arep sampean pilih arep nembang sik apa arep ndalang sik monggo. Lho nek nembang ki kudu horeg aku arep kudu karo si Gisel e. Karo Gisel. Heeh. Iki mos nyepakno sawer lho bapak-bapak kok ora sida dadi mundur. Sawer. Iya. Ya berarti mayang dulu terus nanti puncaknya tak sama Mbok Gisel. Oh iya, cepakno Mas. Minal aidin wal faizin iki. Ya. Aku ganti adegan. Aku adegan? adegane Arjuna, nggawa panah karo naga mau wae. Apa enak aman musuh naga enek tangane. Wis ben, iki kakak. Nah, kuwi lho seneng aku. Musuhe Arjuna. Heeh. Kuwi. Suka aku. Sik, ngene iki. Pengertian sabet Anda adalah sarjana pedalangan. Sabet adalah apa? Loh. Aduh kuwi. Kuwi dudu plesetan kuwi kok ya. Sabet iku memerangkan wayang. Ngono dudu. Bisa juga diartikan sabet adalah semua gerak wayang yang diperagakan oleh dalang di panggung pertunjukan wayang. Jadi panggungnya wiwit saka mriki nganti mriki niki jenenge panggung wayang. Oh, niki mboten panggungnya panjenengan sik niki. Niki panggung gamelan. Oh, nggih. Lah lek niki sinden-sinden niki panggung sandiwara niki. Oh. Oh, sabet niku nggih. Niki sabet nggih Raden Arjuna engko kudu enek. Aku nek iso jawab dine 50 ora, Pak? Hah? Dine 50 ora. Aja kok 50. Gamelan wayang iki mak go mulih entuk. Aja kok anu. Aduh. Entuk mak go mulih ning Yoja oleh. Ning aku ya melu rono pisan. Lah, iya to, Pak. Yo iki coba ya, Pak. Wes mulai. El tak omongi to, El. Evan wo. Biyen jaman aku nyindeni dheke, eling aku ning Bojonegoro pertama kali. Nyindeni Pak Cahyo iku sik Joko dhek. Aku ya ngono, gandrung karo gamelan iki. Aku tau muni, "Wah iki gamelane nggone sapa ya kok apik men?" Dhek ngerti teng jawab, "Kuwi gamelanku Mbak." Anu, dhek njawabe ngono. Aku muni ngene, "Lah gamelanmu kok penak men to, Dik? Upama tak tukuno piye? Oleh apa ora?" Oleh, tukunen ning gowonen sakan sing duwe. Beyo. Nah iki berlaku karo awakmu. Adine karo kowe ya ngono kuwi wah luar biasa iki. Tanda-tanda. Dramatis iki lho kaya ngono pe. Tenang, Bu. Heeh, lah ya Kula pun nonton pacar. Ya, wis duwe lho. Aku kan gur selingan. Men Mbak Elisa saya semangat nyuwun penonton yo. Oplos untuk Dalang Putri Elisa Orkarus. Ya,
tapi suluke manut aku ya. Ning sik tak benakne iki Apa, piye? taline mic iki njiret gulumu. Iya, Anu, ini soalnya ada Iki- brosnya. Iki tenanan. Dadi kudune posisine tali neng kene, lek neng gulu kan nanti ini ternoda. Nah, apalagi Ini gimana? Coba kamu yang ini. punya Maaf tali. lo ya, maaf Iya, lo ya. sik. Jadi Sik. Bek. Ini. Tamu Loh, to. saya- Pak Bayan pundi nggih, Pak Bayan? Pak Bayan turu Pak nyapa? Bayan pundi nggih? Kalau aku ya elek-elek ngene nek digandrung Pak Bayan aku ya sik gelem lho. Enggak Bu Kesi, elek-elek aku lak ya dosen ning jurusan pedalangan isi Surakarta. Niki Jadi namung menake, Bu. cara memakai mic ini Cara juga penting. pemakaian mic. Heeh, itu delok-delok penting. kaya Mepet ngopo. ngaten nggih, Pak. Endi to? Coba Ini kaya apa? mepetin. Oh iya ya, Kurang mepet yang kurang sini. ya ampun. ngono kuwi to. Nanti kasihan anu lehermu kalau nanti kena tali ini. Masalah. Ya, Dipuji tolong iki gatel geger kuku. Nyamplok iki gelem ora. Nah, termasuk ini posisi duduk ya, Mbak. Itu kalau Ya. wayang itu biasanya antara belincong dengan dalang itu harus sejajar. Sejajar. Aku miring nggak? Oh, sudah pas ini. Udah pas ya? Sama aku sudah pas ini Oh ya, Mm. nggak kemiringan kan? Enggak. Terus selanjutnya posisi Duduk, kaki. kaki. Silo itu harus benar kalau Silo. dalang itu. Ini karena jaringnya bedo jadi nggak bisa ya. Nggak bisa silo. Nggak bisa, susah Lah piye? silonya. Tak silane apa piye? Bukan gitu juga maksudnya konsepnya. gimana? Emang nggak bisa udah di. Nggak apa-apa ya ngene iki. Nggak apa-apa. Dikeprakin nggak gitu apa-apa. loh. Oke. Jan. Wis Ini- sondalang suarane apik, ayu, aku seneng. Iki etok-etoke kan jupo. Iki apa jenenge? Jupo Paina. paina. It's a arrow ya. Oke. Ini biasanya mesat mingis itu ya. Hah? Mesat mingis kurdaniro gitu nggak sih? Betul ya, terus. Apa ya Juan? Na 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 puntaruk mine gade tek sorot tumilah marang kamilat mangalat mancat ngayat. Terus apa ya Pak? Nano. Lagi sulo apa tawa permen? Aku nano-nano lho. Itu cakepannya itu kalau yang ini khusus arrow aku nggak tahu. Mancap ngaya terus apa? Oh, gitu. Gitu. Mm. Kalau biasanya diwakilin Bu Kesi kan? Oh, boleh. Kamu Gitu minta kan? diwakili. Iya. Oh iya. Gitu ya. Anu Bu Kesi, ayo. Ibu tua. Itu oh. Niki kan se enom nembe ajar. Nggih. Panjenengan makili kula nggih, se nembang panjenengan kula se nyabetke. Iya. Niki kalih Pak Yoyo ten mriki. Heeh, dadi Mbak Sepuh kudu manut karo Mbak Enom ya. Ya alah terima. Ya ora apa-apa. Aku dipuji sak wae mangkat bareng ya. Aku tak bareng Pak Bis wae ya. Mbak aja harus dipuji, Mbak bareng truk kae karo kembut. Ayo, gimana? Saksana. Oh itu loh. Ya, bener toh, Itu betul Pangkur. itu, betul itu. Wah, mbok Saksana hamentang langkat kilumepas kumret swara jam bareng maweh prabowo
Suluk sik norong suluk. Loh, ora arep suluk aku. Mbok suluk. Suluk apa? Bebas apa ngono. Ini sudah meninggal dunia. Seekor binatang buas dengan panjang kurang lebih 75 meter. Dawa banget. Warnanya hijau. Dikatakan sebagai seekor naga. Naga ini naga raksasa. Mulutnya lebar menganga dan sudah seda. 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 Siapa dia? Masih bersama. Nyu, apa? Wes pangen wae ya, Pak. Apa meneh iki? Anu, aku Kurang ide. memberi evaluasi apa boleh? Boleh banget. Jadi cara Arjuna memegang panah itu Oh iya, nah, benar. yang kalau setahu saya itu maaf loh ya. Okay. Ini kan dia kan pertama ngambil dulu kan dari Bang iya Iset. benar iya. Gitu. Terus ini gimana drijinya? Yang Nah. ini pegang sini benar. terus benar. Yang ini pegang sono. Benar. Coba kamu angkat itu. Yang diangkat mana? Kanan apa kiri? Anu bokonge. Bokongnya Arjuna. Bokongnya Arjuna loh maksudnya. Oh, ini diangkat. Nah, tangan belakang Arjuna memegang itu nyenyepnya panah yang belakang. Oh, ini pegang iya. Ini yang di sini jarinya gimana? Oh, ini jarinya jadi maaf loh ya. Jadi seperti ini jadi dipisah gini. Dipisah gini. Ini yang ke sini. Nah, setelah ini diangkat. Oh, ya, gini. Gini Nah, kan? gitu. Terus ini kayak mancap ngayat gitu. Aku ora tega lek bocah ndalang ngerung apik aku ditak. Gimana Pak? Tolong dong. Terus. Gini. Entekno. Coba lihat dulu. Lihat ya, saya itu kalau Andaikan- ada wanita generasi ndalang pengen bagus itu saya seneng, terharu gitu loh. Entekno. Ini kan. Pemisahan jari seperti ini, Mbak. Oh, gini di seperti cempeng. ini. Kalah aku ndalang ya iso. Besok aku delon harus takon ngajari aku manah ya res ya. Aja dirungokne penonton mabuk kae. Niku nggih, mboten Nah, apa. seperti ini. Niki kula belajar, Bu. 5 menit aja. Semua siswa saya mahasiswa kalau saya ajari ya seperti ini. Ayo nggak ada bedanya. Umi Pinong pacarmu dalang ya. Sok kelek dalang kaya ngene iki awas dikerangkeng wae ya. Oh, saya toh. Ini perlu Umi yang ndelok sumen iso iki carane mana. Jadi posisi tangan Arjuna yang belakang di sini. Biar kelihatan melesat Iya. gitu loh, Pak. Oh, gitu kuncinya. Oh. Tertancap panah asmara. Gitu, coba diperagakan Oh, iya, coba oke. ya. Kamu pasti bisa. Dan ini saran lagi, kalau dalang itu jamnya jangan di kiri tapi di kanan. Di kanan kenapa? Karena kan untuk nanti rodok kotak bisa pecah jamnya itu. Oh iya, berarti di kanan ya. Ya, itu biasanya seperti Oke, itu. kita coba lagi. Seperti kan di kanan tuh jamnya. Oh Ini. iya di kanan ya. Ya ora apa-apa, aku kan penonton mabuk. Set, iya. Swing, set Iya, gitu. ah. Gini ke sana. Ke sana. ke sini. Aduh, takut tuh. Jangan jatuh no. Kalau jatuh ini aku jadi berapi ini ya. Wes, Ya. kanca-kancaku, Heru, Daryanto, Nopal, Dipuji, kabeh sapa jenenge Taslimah. Ya, tenang, aku sesuk mulai bareng besmu. Sesuk kabeh tak jajake sego pecel ning Bluro kayak Gimana? gini, Heru, Bisa kayak. buka itu? Talinya bisa dibuka enggak? Enggak bisa toh. Ini coba sebentar.
jiret di leher belakang ini nanti gelungamu bisa rusak ya gitu. Dipuji, Iya. ayo dipuji Iya, ya, iya, anu iya, dhewe iya, ya. iya. Ya ning kene ya. Oplos untuk Mbak Elisa, para penonton. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa, luar biasa ini. Ya, oke. Wah, elok. Suatu saat jenengan anu napa? Dolan teng Jaten pas mboten tanggapan. Aku mau belajar lebih banyak lagi ya, Ya. untuk sabetan kan kalau panah emang khusus. Mbak, gini. Jadi kalau mohon maaf ya, kalau zin di zin anu butone mau zin. Nah, iki. Buto. Ini buto. Kalau hanya seperti ini ya. Mosok sing diajari mau Elisa wae. Engko sampean ya tak ajari Bu Kesi tenang. Aku yo iso ndalang lho elek. Iki kan koprol toh. Elisa tak ajari koprol. Koprol. Engko sampean ya tak koprolne ning omah ya tadi. Lah ini kalau ini Oh itu bisa ya diputar ini gitu. mudah sekali seperti ini kan perlu hanya keterampilan. Namun kalau seperti ini tadi toh apa? Ndi? Ya, sik. Bisa tak bantuin? Aduh leherku, aduh leher. Udah Pak. Membantu ini. Biasanya ada panjak di belakang. Berbahagialah. Jadi itu belum kalau tentang wayang halusan kalau gendiran. Nah, Oh gendiran. iya. Ya, Oh Nah, gitu ini. gitu. Set. Set. Der. Nah, seperti itu. Oh. Coba kaya apa? Der. Berarti itu drijinya harus kuat ya? Iya, nanti gampang bisa aku pegang dirijimu seperti ini bisa nanti. Bisa ya, itu dipuntir-puntir gitu. Seperti ini set. Der. Seperti ini. Aku jadi pengen punya bojo dalang ya. Amin, harus itu harus enggak. Bisa Ya. diajarin mintir-mintir gitu Iya, loh. enggak harus aku yang Aku penting. pengen bisa mintir-mintir gitu. Apesa. Ini kerisnya jangan lupa. Ya wis enten nonton. Anu, saya nggak bisa makekan gimana di saya nanti. Keris itu posisinya biasanya nomor 3, tapi tangan saya nggak anu. Nomor 3. Biasanya Marwati. Aduh. Bener gak ya? Semoga bener ya. Iya. Aduh, ini tadi. Ya. Gak Sujune ngerti, sik ta. Sujune. Hati. Sujune aku karo kok wis berguru karo Pak Bos. Karo Heru, aku ora kenal Pak Bos karo Heru methek ono, ati mak nyos mesti nyunggi kompor. Sujune ngono aku selewat sa. Ibu emang Pak Joyo nggak punya ini Apa? murid cewek gitu, murid perempuan-perempuan. Oh banyak, murid Banyak perempuan. dari Argentina ada, Maroko ada. Berarti Ada. kalau setiap ngajarin kayak gitu tadi. Enggak, spesial kamu aja. Dia itu kalau di kampus jauh-jauhan gitu, kalau nyontoni dia dulu maju, muridnya di belakang baru bergantian. Enggak seperti ini. Kalau ini kamu langsung dipegang-pegang ya, Sa. Wis toh, entekno. Kayak ya aku nggak nanggung loh kalau Bu Kesi marah loh Pak. Enggak, Bu Kesi seperti itu hanya drama. Enggak Dromo marah, kan. enggak drama. Nggak itu. marah beneran yo. Ini tadi beneran cuman guru dan murid yo. Iya. Nggak aneh-aneh pokoknya. Alah Iya. guru murid apa lek ditenani ya dadi. Ya. Orang Mbak, memang ini enggak seperti siapa-siapa, namun dengan seperti guru dengan murid itu benar. Guru murid ya. Jadi kalau Anda tahu wayang seperti itu, Resi Wisrowo sama Sukesi ya seperti Oh itu. Wisrowo sama Sukesi. Iya. Oh iya. Gitu. Enggak Bu, pokoknya enggak. Aku enggak ada apa-apa sama Pak Yoyo lah. Oh, aku percaya karo kowe kok, Sa. Percaya. Jadi awakmu fungsine malam ini toh. Dinya seneng-seneng ke dhewe ora apa-apa. Oh buat ya senengin enggak? Seneng-seneng ke Oh anak iya iya. dia iya. pusi kan ra ngerti deh. Dia iki walaupun pinter dalang iki piye to kondang. iki? Sa. Sing disenengke Pinter kudu. dalang kondang ning asine dihapusi gampang. Oh, gitu. Dadi ketoke gayane kok mbok apa dhek mbok cedhaki. Nah asine kan mbok tinggal ngalih ngono. Nyenengke ning panggung tok ya toh. Oh iya, nggak apa-apa ya Bu, berarti ya. Maafin aku nggak apa-apa ya. Kalau Pak Yoyo dimaafin nggak? Kalau Pak Ayo tak maafkan. Nanti tetap digoreng ke Indomie toh. Oh Bu? tetap, tak masake tetep tak pijeti. Saya bener enek sing ngewangi aku. Adine aku rada ringan ngono lho. Adi aku iso dolan-dolan, iso nyalon, iso facial, iso Ya. rembat. Kowe genti nang omah ngono lho karepku Sa. Masak-masake mijeti ngono lho Sa. Heh, kowe iki do omong apa ngono lho. Malah Ngomong dia kok ya. ya. Ya oke, Pak ini ada podang kuning sama bojo loro, Oke. sama lewong. Nah, Ah. ini mau gimana? Jenengan Oh, yang dan saya tambahan lagi beri nih loh. kepercayaan untuk mengatur ini. Ya. Minta lagu Kapilut dan Sesi Deman dari Wedhus Balap. Wedhus Balap meneh. Oh ya, terima kasih. Nggih. Wedhus Balap. Nggih. Oke, tadi Sesi Deman udah keluar. Sudah. Kapilut yang belum. Nah, Kapilut, ini oke. yang minangkan yang dari sore tadi, Pak. Apa yang Podang kuning, Oke. sama bojo loro. Podang Oke. kuning bisa sama siapa ya yang maju? Tunjuk aja. Monggo. Sama Winong ya. Ya. Langsung apa gedruk apa dangdut gitu aja ya. Oke, siap. Ya nang. Nah, iki ya.
Iki pacare ya dalang loh, hati-hati loh, Nong. Wah, di sini Madangkara emang kebanyakan pacarnya dalang ya? Iya, seperti itu. Umi juga ya? Iya, Umi juga, Mbak Birgita juga itu. Oh, inspirasiku memang. Habis ini aku cari yang dalang deh. Ayo Nong, wi lho. Ah. Wah. Oke. Udang kuning ya. Langsung gumiak aja ya Mas. Nggih. Pakai bawang enggak? Enggak usah. Enggak usah. Oke. Banyak loh Pak, masih ada lewung pula. Oh iya, siap. Oke. Langsung saja. Tak tung gong. Ayo, go. Ayo, Pak. Yeah.
apik joget iso kompak temenanan. Ya jos kalau Mbak Winong itu jogetannya mantul. Mantap Mantul betul. ki apa, Mbak? Mantap betul. Mantap betul ya. Ini yang aku tunggu-tunggu dari tadi itu Tante Gisel ini loh. Oh, boleh. Ini kan ada request Liwong. Iya. Ada Liwong, ada Bojo loro atau monggo, Liwong Mang aja. pilih, Bundi. Halo. Hai, ya ampun. Selamat pagi. Ada artis Jakarta nih. Iya. Iya. Dari mana aja? Saya tadi dari WC. Iya itu kata-katanya. Itu Iya. Mbak Gisel itu udah lama di Jakarta. Udah lama di Iya. Jakarta. Nah, tapi ya nasibnya akhirnya di sana terlonte-lonte. Terus saya kembali. Iya. Mbak Gisel yang cantik. Iya, gimana? Ya ampun harus ngomongnya kayak gitu ya. Kut. Dadi. Ngau. Ngopo goti ngopo? Apa mau survei rene ya? Hah? Dek iki wis survei rene. Aku survei Rene ke TK. Tanggapan pisannya surveinya ping 3. Iya, aku udah tahu pokoknya di sini. Oh. Pripun? Monggo milih apa Mbak Gisel sampean mang pilih dhewe. Bojo loro apa Liwong? Apa syukur? Lewong. Lewong. Liwong. Oke ya. Nek sing apik lho Tik ya. Sing apik jogete ayo. Jelas bagus Siap. lah. Oh, Siap, iya. siap. Dari Jakarta diimpor Iya, iya. jauh-jauh mas yang ke Bages. Emang nanti lihat aja. Iya. Mas Dar meneng ae. Oh. Itu kenapa untunya dikasih behel ya? Biar nggak kemana-mana. Oh, biar nggak Karena lari-lari. untuk saya ini nakal sekali sering keluar sendiri. Metel ya, untunya metel ya. Kalau nggak dikencang, saya ini nakal kemana-mana Oh, untunya. kemana-mana ya. Iya. Jadi harus dipegang. Kasihan yoga-yoga ini leh. Iya. Piye? Kayak Nova ini nek rena aku ya kepiye wong sambat apa-apa ya karo aku. Terus ya pijeti. Lagi tekono, Mbak pijeti, Mbak kerokan, Mbak minyak kayu putih. Lah aku ki rumangsane apa tukang pijet apa piye? Peniti-peniti karo sampean yo sayang lho Tik. Nggih. Mesti peniti tutik tak ngewangi ngusungi genjot. Yo, Liwong yo diaturake. Wae jos genah iki top wae. Monggo dipun aturaken. Tetos. Hoi. Tante Gisel. Beda ati rinten siang tiang.
Aduh. Enggak kuat deh. Nadia. Aduh, tegar. Abot tak lakoni. Gimana perasaannya Pak Cahyo? Wah, bikin Bikin munek. bikin gergeten gitu loh. Aku ingin Aku ke ini WC. jadi pengen ke situ terus ngidoni kamu. Aku main ke WC. Ayolah tenan atuh ingetane pengewan-ewan. Pengeram-eram ora ya. Periwangannya masuk ndende. Wah. Ndak ni sopo ae. Sabda pandita rasa Banaran bergoyang. Ayo El, goyang sampai bawah. Wong bagus dadi lagu. sampai bawah. Beda hati. Rindu hati yang ada lu. Ayo El. Dengan pasti waraku Untuk rasa Hei. Dengan kalbu Leru yahi segera Datang di Hei. Hoi. Hei. Inilah dua penari koclok. Deloken to ibuke sing ngagem jilbab ngaku to metu lali guyu nganti. Ngapunten nggih Bu nggih. Ngapunten jamu ini. Ini jadi Mau enak Jakarta ibu-ibu ini neng harus kono. Sulawesi jadinya yang kayak gendeng-gendeng ya Bu. Ini dua wanita Rainogo. anu apa? Gendeng, Boten. gendeng-gendeng. Ini dua wanita yang nantinya akan masuk surga. Sebabnya apa sebabnya? Karena membahagiakan orang banyak. Wah, nggih. Tidak hanya Calon penghuni surga. Iya, kamu itu tidak hanya menyenangkan orang banyak, tapi juga menyenangkan teman-teman sendiri gitu. Wes tahu. Ya. Tante Gisel gimana kalau kita bersama-sama? Iya. Oke. Ayo kita lawan ya. Kowe iki arep nyanyi war tarik tambang iso tak lawan. Ya, Mas Heri jangan tertawa. Kamu kenapa kalau ketawa ke sini? Jangan malu-malu kamu. Mas Heru. Hai. Mas Heru. Weh. Mas Gendeng. Heru, kamu di mana toh? Kok nggak kelihatan? Hei, hus. Iso mulah malih mau Noval, saiki Pak Heru. Kita selesaiin ya. Oke. Ya, mulai. 1, 2, yo. Waduh. Sabda pati